Saliyane jembatan iki ana terus kondisine bersih. Tak pelajari mulai biyen nganti saiki lur, perkembangan bab kebersihan ing kutha Kediri kuwi patut tak apresiasi lur. Saliyane penghijauan. Ya iki neng dalan sisih kulon lur, kuwi sisih tengen kuwi ana uga panggonan ketemuan tumrap glatik motor lur. Dadi yen ana dagangan motor apa ora kuwi awake dhewe iso tekok nek kene lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kelurahan Bandar Kidul, Kecamatan Majaroto, Kota Kediri. Tepate nek kulone jembatan Bandar Ngalim dulur-dulur utawa jembatan alun-alun Kota Kediri. Dina iki dulur-dulur bakal tak jak mlaku-mlaku neng nggone Kota Kediri bagian tengah lur. Ya ora pas tengah, rada nyisih kidul. Tepatnya nek nggone sekitar Pasar Setono Bedek, Kota Kediri. Jembatan Bandar Ngalim, Kota Kediri. Iki jembatan ing wilayah Kota Kediri kang paling kidul lur. Saliyane jembatan iki ana isih 3 jembatan maneh kang melintang neng wilayah Kota Kediri. Prapatan iki yen nganan utawa ngidul arah Tulungagung, yen lurus arah pesantren uga ngronggo. Iki dulur-dulur takjak kaya sing wis tak omongne mau neng nggone wilayah kota utawa kecamatan kota sekitar Pasar Setono Bedek dulur-dulur. Ramayana kiri jalan lur. Lah ngarep iku perapatan Jalan Doho, yen ngiri arah Jalan Yosudarso, yen lurus arah Jalan Doho ki awake dhewe menggok kanan lur. Suwi banget lur, yen sekitar 2 utawa 3 tahun kepungkur aku sering lur nyang Setono Bedek. Apa meneh wektu Pasar Setono Bedek kuwi anyar-anyare lur. Amarga aku sering mrono iku nukokake pakan kucing lur. Diluk maneh lur, bar Jumplangan sepur ngarep kuwi kanan jalan Pasar Setono Bedek, Kota Kediri. Resik lur, gak ono kertas awek ae utawa plastik ngono. Parkir 2000 lur. Lagi ngarep gedunge utawa bangunan pasare lur. Parkirane ombo. Terus kondisine bersih. Tak pelajari mulai biyen nganti saiki lur, perkembangan bab kebersihan ing kutha Kediri kuwi patut tak apresiasi lur. Saliyane penghijauan. Ya iki neng dalan sisih kulon lur, kuwi sisih tengen kuwi ana bakul iwak-iwak laut, terus ki bakul polo pendem, empon-empon, telo, jahe-jahenan ngono ki mau. Terus sisih mburi utawa kidul iki kuwi nggone daging sapi lur. Iki lur. Dadi dipisah-pisah.
Terus sisetan ki ana apa kuwi kios cilik-cilik iku buah-buahan yen gak keliru kok buah-buahan daging ayam lur. Ya iki ya dhewe teko ngarep meneh lur, mau mubeng tok. Tapi ya cukup gede bangunane. Terus gedung-gedung ngarep iku toko kain lur. Terkenal. Ya iki dulur-dulur arepe takjak nang nggone pasar loak sing saya sepi lur, saya dina saya sepi. Biyen kene iki pasar loak rame banget, mulai barang-barang rosokan logam, terus majalah-majalah, terus barang-barang antik uga ana lur biyen sepanjang jalan iki. Yo pancene jamane nyoto wis berubah lur. Kok aja maneh majalah bekas lur. Wong majalah anyar wae kuwi jarang sing tuku. Saiki kabeh iso diakses via HP utawa smartphone lur. Lah justru pasar loake saiki diisi bakul HP utawa smartphone. Ana siji lur iki ya pasar loak apa jenenge sing didol kuwi macem-macem barang bekas. Ya ana bekas kipas angin, bekas alat-alat elektronik lan liyane. Ning ya kuwi sepi lur, ora kaya mbiyen. Terus saiki nyebrang prapatan arepe nuju Setono Bedhek Lawas lur. Iki kiri jalan yang tak omongne HP bekas utawa second lur. Ana sekitar wong 6 lur sing bakul HP didasarke. Ya cuman aku gak tahu tuku lur, aku terus terang yen HP gak wani yen gak tuku nang toko resmi. Utamane yen arep tuku HP second paling ora ya sing second bergaransi lur. Ki lokasine oleh mburine pasar gede mau lur. Ki pasar lawas isih buka. Yo sing didol meh padha lur, ana umbi-umbian, buah-buahan. Lah terus nang kene iki uga ana pasar luwak kang luwih gedhe maneh. Pasar luwak kang ana tokone yen nang dalan mau kan didasarke nang pinggiratan. Yen iki dadi oleh nek mburine pasar iki lur. Ya sak komplek cuma nang lapisan kedua. Rosok-rosok utamane barang-barang saka logam lur. Utawa plastik ya, mulai pipa, seng, terus barang-barang bekas peralatan motor utawa sepeda lur. Kuwi lengkap nek kene. Lan rata-rata bakule rosok kuwi ya iso nyervis utawa dandan-dandan motor titik-titik lur. Lah yen iki pancen tetep rame lur. Uga panggonan ketemuan tumrap glatik motor lur. Dadi yen ana dagangan motor apa ora iki awake dhewe iso tekok nek kene lur. Terus ngarep titik iku ana toko sepeda lur. Aku yen mrene iki kelingan jaman yo 10 sampai 15 tahun kepungkur lur. Dadi enekmu apa jenenge sepeda murid kuwi ilang ngono lur. Ternyata dijukuk kancane dhewe. Tak buru nang pasar kene ternyata didol nang kene kuwi lur. Jaman sakmono lur. Terus ngarep iki terakhir saka vlogku dina iki pasar manuk lur. Beh sabaku kene lur sekitar 20 tahun kepungkur, 30 tahun kepungkur, mulai tahun 90-an lur aku wis saba kene. Wektu kuwi aku seneng ngopeni manuk lur. Ya manuk kutut, manuk ocehan. Saiki ganti kucing lur sing tak openi. Makane aku mangkan saba nang Setono Bedhek mangkan tuku
iwak laut utawa pindang lur nggih makani kucing ngono lho ceritane. Lah saiki kucinge kok mbasan wis ngetokne generasi utawa keturunan ngono mbasan tak latih dipakani pur. Lah kok ora gelem to lur mangan anu kaya telur, ayam, pindang. Ya wis malah enteng tugasku. Ki tetep manuk lur ki nggone. Biyen biasanya aku ngopi lur karo kanca-kanca cedhakku, ya cuma beberapa di antara mereka oke sing wis meninggal dunia lur. Iki awake dhewe wis metu saka lingkungan pasar ki liwat mburi lur mubeng. Kene iki apa kelurahan Setono Pande ya kira-kira. Yen pasare Setono Bedhek, yen kelurane Setono Pande dulur-dulur monggo dijlentrehake. Terus sing keloro aku ya penasaran antara kelurahan Setono Pande karo Pandean iki padha utawa ora. Apa Pandean kuwi dusun apa sebalike tulung di sepil nek kolom komentar lur ya. Iki video bakal tak akhiri lur. Ning aja kuwatir. Wektu-wektu ngarep iki aku bakal ngevlog nang wilayah kota Kediri dulur-dulur. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.